Namanya juga sudah menjadi kebiasaan, kok menurut aku enakan nasi diliwet ya daripada bikin di Magicom. Kira-kira ada yang sama nggak ya? Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Masih edisi di rumah Simbok. Biasa niki Simbok nek gawe nasi, kuwi iki nganggo Magicom. Tapi karena kebiasaan aku nek gawe sego kuwi tak liwet, dadi aku kok kangen banget ya, pengen gawe segone tak liwet wae. Ndelalah wektune yo longgar. Iki masakku ki wis modo awan, mau esuk kur gawe sarapan nasi goreng. Lanjut ke video, iki mau ki aku wis ngliwet utawa ngeroncong. Lanjut dandang iki ditumpang nih, nek wis panas liwetane utawa keroncongane ki mau ki ditumpang nih, langsung we ditutup mendang mateng segane. Terus ning pawon mburi kuwi ana wajan isine iki sajeng utawa nira kelapa sing wis dideres bojoku mau esuk. Karo nunggu segane mateng, langsung wae aku meh masak sayur sop. Dadi mengko nek segane mateng, sayure kan yo wis mateng, gek kari dienggo maem. Nah, dadi rencanane aku ki meh masak sop karo goreng tempe asin, gek nyambel ngono wae wis enak pol ya dulur. Mergo pawon iki kanggo kabeh, iki aku masak sayur sop ning kompor wae ya dulur, men gek endang kabeh do mateng. Awene ning omahe Simbok, aku ki jarang banget to masak sayur santen, sing biasane saben dina masak sayur santen, sampai di komen santen terus Mbak, masakanmu ora kolesterol. Tegane kan aku ki yo ora masakne bapakku ya dulur, ya mestine ki mamak ning omah kono ki yo masake santen dienggo bapakku. Bojoku ki gampang, tak masakne apa wae wis oke-oke wae.